Aku ki nadan wujuding kita semantak kaya ngene iki ku ganeping para dewa. Aku ganeping para Jawata. Yen kowe wani karo aku apa iso ngasorake kridaning Pandya Durga tak obrak-abrik dan amang ora aku. Dayaning dodo inten ora padha mati aja dundang sang nipat tobat. Muni apa nih? Sing endi? Kemau kok bareng muni suminten ngono. Kabeh jin setan berkasan doting mlayu do tabrak-tabrakan. Golek papan pendelikan Eyang Pandya Durga ya mlayu sifat kuping ngambah dirgantara. Lah kowe iki apa lali to, Kang? Lali piye? Aku tau kate ra gugat marang kayangan. Heeh. Mergo aku pengen takon. Sesuk aku kuwi melu Bratayuda apa ora? Oh iya aku kelingan. Aku takon ngenteni nang jaba biyen. Iya. Iwang Pikula Masewana paring dawuh kelawan aku. Nggone kowe karo aku mbelani para Pandhawa sesuk ora kok ana jroning Bratayuda. Nanging pepucuk Bratayuda tegese wiwitaning perang gedhe kuwi awak dhewe duwe kewajiban manglurah satru murka. Wong kang ngambek angkara Budi Candala, ya kuwi ora kejaba mung Betari Durga karo Bathara Kala. Kuwi dadi kewajibane awake dhewe nyirnake angkara murka Betari Durga karo Bathara Kala. Apa iya? Iya. Nganti aku diparingi pusaka dening Wang